Dadi juara kelas. Dina iki dina Setu, dina kang ditunggu-tunggu dening para siswa. Awit ing dina iku bakal diparingake asiling pasinaon saksuwene sak semester. Nalika jam wis nuduhake jam 09.00 esuk, ibuku rawuh ing sekolahan saperlu mundhut rapotku. Aku deg-degan banget ngenteni ibu metu saka kelas karo ngasta rapotku. Aku selak kepengin ngerti bijiku ing rapot semester iki. Nalika rapot mid semester didumake dik biyen, aku oleh ranking 2. Wektu kuwi aku seneng nanging uga rada gelo amarga bijiku karo sing ranking 1 mung kacek 1. Mula awit dina kuwi aku banjur sinau mempeng supaya ora kalah karo kancane. Nanging kang luwih penting maneh, aku kepengin ngerti sepiro kekuatanku. Nalika aku lagi mikir-mikir, dumadakan ibu metu saka kelas ngasta rapotku. Dak sawang pasuryaning ibu sajak ora rena penggalihe. Adikku saya deg-degan, gek-gek bijiku elek terus ibu duka. Ora sronto aku banjur melayoni ibu lan matur, "Apa bijiku elek kok ibu rada mrengut?" Ibu ora ngendika apa-apa, mung rapot sing diasta ibu diparingake aku. Dak buka rapot mau karo saya deg-degan. Barang wis dak buka biak, mripatku nyawang biji lan rankingi. Aku banjur lunjak-lunjak bareng aku weruh ranking 1. Sakwise eling, aku banjur mandeg. Olehku lunjak-lunjak. Aku kelingan ibu sing nalika dak sawang mau ora rena penggalihe. Aku pengin ngerti apa sebabe. Nanging aku ora mengo menyang ibuku. Ibu wis mesam-mesem sajak nyolowati. Banjur ngendika menawa ibu mau mung akting wae supaya aku deg-degan. Atiku lega banget bareng ngerti ibu mung beda wae. Luwih lega maneh aku ngerti yen anggonku sinau temenan saksuwene iki ana unduh-unduhane. Aku bisa dadi juara kelas. Wiwit dina kuwi aku janji marang awakku dhewe arep sinau luwih mempeng maneh supaya sesuk unggah-unggahan kelas mengko aku bisa oleh biji kang luwih maremake maneh. Apa maneh aku ngerti yen kanca-kancaku uga kepingin oleh ranking 1. Dadi aku sak kanca padha saingan oleh biji apik. Saingan kaya ngene iki sing tak senengi, amarga saingan sehat. Padha dene sregep sinau karo kanggo golek biji kang paling apik. Ora mung kepingin biji kang apik kanthi cara kang salah.